Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Dumateng ngarsanipun Pak Nadia utawi Mas Suraji saribit kalian Ibu Nadia nggih menika panjenenganipun Ibu Linawati ingkang satuhu bagya mulya. Para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tumapak wonten ing tlatah Sumengko ingkang satuhu dahat kinurmatan. Sumrambah wonten ing ngarsanipun para undangan kakung Sumawana Putri ingkang kinabekten. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene menapa kula lan panjenengan sami wonten ing siang ratri menika saged angestreni angrawuhi undanganipun Pak Nadia sekeluarga kanthi rahayu widodo kalis selir ing sambi kala. Kekalih salam sarta selawat muga tetep kunjuk wonten ing junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene menapa kula lan panjenengan sami pikantuk bimbinganipun sehingga saged ambetaken pundi perkawis ingkang hak lan pundi perkawis ingkang batil. Dumateng ngarsanipun para undangan ingkang satu bagya mulya. Dene menapa kula sak rombongan nyu marga laras saking tlatah Banjargondang Kecamatan Blulung Kadipaten Lamongan ingkang kasepuhan panjenenganipun Abah Ratno CS. Kasuwun panjenenganipun Bapak Nadia supados toha gelar pawiwahan ingkang arupi suka parisuka langen beksa mulai siang dinten menika mangke ngantos sak paripurnanipun pagelaran. Dene kangge anyeng kuyung nyumarga laras wonten ing siang dinten menika cacahipun pramugari kalih cacahipun inggih menika Cak Sukar saking tlatah Kecamatan Sukorami lan kula piyambak Bapak Sumantri saking tlatah Kecamatan Modo. Dene para waranggana ingkang badhe anyeng kuyung pawiwan nyumarga laras ingkang angka setunggal bintang tamu saking tlatah Bojonegoro boten sanes inggih menika kusumaning ayu ning Wariati. Ingkang kalih bintang tamu saking tlatah Kadipaten Nganjuk boten sanes ning Retnowati saking tlatah Kecamatan Ngrajek Gondang Kadipaten Nganjuk. Ingkang kalih waranggana saking tlatah Kadipaten Lamongan ingkang angka setunggal penari Remo Ulung saking tlatah Kadipaten Lamongan inggih menika ning Septi saking Kecamatan Sugiyo Kadipaten Lamongan. Lan ingkang angka sekawan panjenenganipun waranggana junior saking tlatah Kadipaten Lamongan inggih menika ning Violin Alsiwi saking tlatah Kecamatan Sukorami Kabupaten Lamongan.
sound system ingkang badhe anyeng kuyung wonten ing siang dinten ngantos dalu mangke inggih menika Heri Wijaya profesional sound system lan ugi dipun liput lan dipun live streaming kalian Salma multimedia saking tlatah Kecamatan Kedung Adem Bojonegoro. Dhumateng ngarsanipun para undangan ingkang satu dan kinurmatan, alhamdulillah nyumarga laras wonten ing siang dinten menika karawuhan penabuh kendang profesional Jawa Timur ingkang ajejuluk si tapak maut wonten sanes Cak Jairin pribadi lan ugi dipun sengkuyung kalian wiraswara ingkang sampun kondang kaloka inggih menika Cak Sukri Wibisono, drummer utawi pengedram profesional Kabupaten Lamongan wonten sanes inggih menika Cak Jeprik pribadi wonten ing siang dinten menika rawuh wonten ing tlatah Sumengko wonten ing dalemipun Bapak Nadia. Dhumateng ngarsanipun para undangan monggo kita sami adedonga paring doa restu dhumateng hajatipun Bapak Nadia. Hajatipun Bapak Nadia wonten siang dinten menika inggih menika andhaupaken putra putrinipun ingkang peparap Nak Bagus Sahibudin Mohatoni dipun dhaupaken kalian kusumaning ayu Nadia Reva Andini wonten ing dinten kala wau kanthi rahayu widodo kalistri ing sabikala kanthi rahayu mugi-mugi pinanganten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dhumateng ngarsanipun para undangan makaten ingkang saged dalem aturaken bilih wonten cicip cewet anggen dalem matur mugi para undangan sedaya saged angluturaken sedaya kalepatan kula wau. Monggo kita sami asesati Jaya-jaya Wijayati rahayu widodo kalisnir ing sabikala ihdinas siratal mustaqim bila taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
cucur biru cucure wong dodol banyu elok suka rasa gilir gilir tandure wasa milir tak ijo royo royo tak senggo temanten anyar bocah kangen penekno blimbing kuwi nyolonyo sun penekno kanggo masuk dadat tira dadat tira terbe jaeng pinggir dandamana jlimetana kanggo sebok mangko mumpung jembar kalangane mumpung padang rembulane ya Baroto Pak Nadia urung ditinggali sampur ya apa ngono iki jenenge sing kanggo Pak Nadia sampure sitok ya oke ya wis nek ijek nok kene ijek nek sampur
mungging palwa kapan kaya di ya aku urip mukti sabar ya Mas panyuwunmu ya bakal tak turuti tenang lho ya sapa muga-muga ra ana sawijing robito kang aja lari ya sing temen Mas kandhe memang gono karo aku wong kang isi bodho muga bisa urip mulya bebarengan sakulawarga memang betul nyerang manis iya ayine sing manis sapa sing duwe marati basa mengku salot misa prabuto sing mrana mrene butuhku mung lak nyambut gawe wong manis sabar godhonge karo timen sabar penuripe mulya miting klapa kelapa kang masih muda jambu wit-witane mesem guyu pinuju nyambut gawe Rama ora kok klebetanine lawe tak tresnani abot kanggo salawase aja citra wong citra bakal cilaka ngetan belia mulon apa setiane kelakon memang betul wong sepikul bayem kabeh yen wis padha kumpul watone ayem kabeh Teja terata atma janatara wana marati asa wong manis ngisor tetep dalane banyu madhep mantep karo kakungku tingkah laku aja ninggal
putriku antepono inti mengku siji riya nyetan baling idul janji tenan mesti bisa kumpul ramane sulingan kayune warung yen kelingan ora bisa turu petis manis sarine kaca brenggala gede ngopo arek aku milih gending walu nang ati dadi marem marga gendinge walu-walu najan bunga susah ayo tetep luyu prayogane aja gampang nasu lamun rasu tumrap awak dadi guru yen sampeyan cak sukri ya Cik milih melu sapa yen kanggo kucing aku tetep meleh sing sayang ning ati dadi padang mergo gampang golek sandang lan pangan bojone tak priyo nusuk Senadyan susah aku tetap sayang gane juga pangkebranan yen kaprenan uripe Ipeka suran alhamdulillah cak beri oleh brengkesan saweneng kakang asem brengkesane lali janjine gede kula terbantu nuwun Mas Omek ingkang wonten Malaysia. Nggih kangge Mas Omek wonten Malaysia. Nggih. Salam dipun aturaken dumateng asik. Yen mulang sliramu wis tak aturi matur piye to Mas ning golek bojo dik sing bagus kaya panjak wong iki ndi wonge yo dik pungkasaning sliramu bendina digawe lara oh ya oh yeah ora buruk saiki ning dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacot ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki
kabeh mau ora perlu tiga tundi janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku uga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono ya sampeyan sabar ngerteni tobat ning nyatane gede tresnamu tulus lan suci sing tak suwun jaluk apa sing gedhe pangapurane jelas kaget kadung tresno bebut cuman sawase sapa wong sing ora gelodhe jelas dahno swegere kadung dandan lah kok dirimu kok dicengklak priya aku mulih no etok cepetoke janjane peyane ngendi nek uri dhek tak injet lagi Bang. gelagatmu Ya sajak nyurikani sakno tono nono hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya ora dik bojone priya kuwi mang asline lho nusulno anake tombokaken mekar Mas
semesta tetes banyu mata tumetes sirami pipi rasa tega kowe ninggalke sliraku nanging kapaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda. Derita cinta kita wong loro ngeblak impian selamat tinggal oh sayang kepaksa kutuk pisahan tetes banyu mata sing pipi rasa ratiko kowe ninggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa di antara kita memanglah jauh berbeda. Derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kepeksa kudu pisahan tetes banyu mata aduh metis nyirami pipi rasa ratego aku ninggal sliramu nanging kepeksa aku kudu ngomong apa di antara kita memanglah jauh berbeda. Pelem-peleme barang ketok yo gedang-gedange barang Ya karo jati kulone barang kuwi lho. Nanti bal. karuane Bal. Karo jati kulone petang wit bal sing kecek-kecek bal. Iman-iman terong iki aja diketok iki. Alah. Gelantoke. Dipecel sukri ae engko sambelno, sambel Karo kae wit jati ki lho, bal. Oh. Wit jati bal. Ngaku kursi bal ke lunga bal karo ngopi. Binar cipta solae manut jebrana iwer sampur sanjang selantar gawe sekaretna Piye Mas Omek? Kancane wis glek-glek lho.
salam dari Mas Omek nggih kanggo kanca lawas Pak Endri Seman nggih wonten dalem semeka Cak Pur Pak Mia semeka ya Mas Omek saking Pak Endri Seman semeka ki Cak Pur semua Cak Pur duduk maneh Abah Nari iki wonten lawan Gedung Samping Lamongan berangkat siang pantororan tri wong ning manis sing ati titi setiaku bisa anduweni ini marang sang Tiasu wasmi rasa kangen anglin putih titi bulan disaksi obayani bisa susatro neng bateku wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus rene kalabu segera supaku aram bakal sirna senadyan nyawa moncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahna kok dawa iya minal minul ra pocokan apa di kuwi jenenge pacar tapi ra beteni ya Dik ora wedi gonjal gandul ora sarungan apa Dik mulane kok glojor dawa kentongan je lan terus minal minul kuwi ora kotangan oh kuwi apa Dik lho kok terus ditekem kuwi jenenge kates Thailand tapi nek kok membut-membut gondal gandul warna-warna ya Dek yo iya iki jabu gawane Pak Roto
penonton nih jambu loro cilik-cilik. Ya dek, iya ya. Ana terong, ana teman. Aku takon mau ya dek ya. Iya mas, monggo. Gendel gandel manggon ning kuping. Oh iki, Apa dek? tak kandani ya. Iya dek. Iki ngono anting-anting. Tukane Pak Mia. Takut ya. Ya, tukan Pak Mia semongko paling. Gondal gandul sing kok gawa. Iki to dek. Kuwi apa mas? Iki ngono bakale kentongan. Bakal kentongan dik mulane duwawa. Gede kelatur bantu Mbak Yanti. Eka wonten Cimplo Kedung Adem Bojonegoro nggih. Eka kongan persaat es cappuccino Mbak Yanti Kedung Adem. Pak Japina, Bunda Pina Kendeng, mat penonton. Oke pendengar terbaik Bapak Ketut sing we Kedung Adem Bojonegoro. Sugeng dalu, sugeng siang Pak Ketut Sudarmingun.
aku terus nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku mbok aja beda atiku terus bali nyang temayang klinciku awas ana kandhang lajengku lane kerusak kerusuk keturun nasu wekasane montang manting ragate akeh jebul aku dhewe sing kebanting nang gletak. Bapak Danu kali Pak Dias, Bapak Damin kali Mas Bowo. Monggo monggo. Jaipongan sarangan. Yuk yuk yuk. Yuk yuk yuk. Buka sini, jos. Jih, kini kelatar banjur Bapak Hakim Segwe Sidoarjo itunan saking Pak Joko Terme ya. Wonge melawiti no kene ya. Mantap pokoknya. Nggih kangge Pak Roto sing disemoko matnya. Mas Gepeng Rapa Blidek. Ya, salam kaki keluarga yang wonten Blidek. Nggih dibantu Mas Gepeng Rapa Blidek. Mas penonton, makasih. Mesti ngantepi nganti kapan mung tansah tak menteni aku wis kebacut tresno ya mang siramu singkatan ana mata yen pengira bisa terus tayanganmu wis klebu pikiranku kok kaya ngene rasane mongkan sakangan pingin weruh dheweke Apa bisa deh aku nyanding seliramu nyanding tok Kang Mek dua ayu Kang dadi pepujaanku tolong ana ratu kangen atiku nganggo semanis sing tak tunggu seweger paling kangen iki
bisa mari tobat kudu tak tangis ya. yen Enak, enak. wes gelem nambani Kata lupa gak gelem nambani piye. kaya ngene rasane Ya rasane Dik. mantan sakangan ingin pada dheweke bojo kula malah klinak klinu Anu najan mangane yo mung karo krupuk karo kerupuk awake seger enak Cik paling kaya pinter kaya bala bunder. yen tak sawang sawang aku iki tambah ngiler bejo kula tak sayang Disayang membut karo wong lanang gemati tenan gemati tenan oh sliramu tak eman piye maneman man yo ben lemu tresnaku iki tenanan bojoku lemu iya mas nae apa lah penake apa mas ora mangan telung dina utara ketara ayo semaput mas bojoku lemu iya mas segere susahe apa lah susah apa dah noyo ngono nek semaput gotonge dodok tangga lho lak tenan kok tenan bejo kula tapi gak tapi aduh penake penak pol tapi yen tak kon mijet jebul pijet to bayai iya rasane dah no segere awak lungkrah krate mesti marini jelas oleh upah